أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumi fid dharain amin ya rabbal alamin. Kul ngucapo sira Muhammad, innal mauta sak temene mati, alladzi tafirruna kang padha lumayu sapa alladzina minhu saking maut, fa innahu moko sak temene maut, alfa utawi fa iku zaidatun zaida, fa sing ten fa innahu padha kali innahu maknane ngoten. Innahu sak temene fa innahu moko sak temene maut iku mulaqikum bakal tinemu apa maut ing sira kabeh. Summa turadduna tumuli bakal den balekake sira kabeh ila alimil ghaibi maring zat kang ngaweruhi kang ghaib, wasyahadati lan barang kang katon, asirri tegese barang kang samar, wal alaniyati lan barang kang katon. Fayunabbiukum moko bakal nyeritani kum ing sira kabeh. Fayunabbiukum moko bakal nyeritani kum ing sira kabeh. Fayunabbiukum moko bakal nyeritani sapa alimul ghaib kum ing sira kabeh bima kelawan barang kuntum kang ana sira kabeh iku tak maluna padha nglakoni sira kabeh ing ma. Fayujazikum moko nuli bales sapa alimul ghaib kum ing sira kabeh bihi kelawan ma kuntum ta'malun. Nerusaken ayat ingkang kala wigi anak-anakku sekalian. Tiang niku lek iman nang Gusti Allah, maka punya komitmen membangun sebuah amaliyah bahwa bagaimanapun dia akan kembali kepada Allah. Dawuhne Allah, wa ilaina turja'un, kalian akan kepadaku, kalian akan dikembalikan. Sehingga lek pun niku mancep di manane uang di pikiran kita bahwa kita kembali kepada Allah, maka saat kita ini ada di dunia ini adalah kita kesempatan membangun sebuah prestasi untuk kemuliaan kita nantinya di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Gampangane ngene lho, wong wis dikandani cak meneh sampeyan niku bakal lunga. Lunga nandi, terus lunga niku nang tujuan sing pasti dia itu adalah senang akan ke sana. Niku lek wong niku wau pinter maka dia akan siap-siap. Oh wong jenenge meneh lunga yo nyiapno napa sing digawa, nyiapno kopere, nyiapno napa-napane untuk dia supaya nanti ketika pergi itu nyaman. Nggih napa nggih?
Kok sampe lati balikan nang pondok ya, nanti bali sembarang ditoto aja sampai ono sing kari. Supaya nanti toto di pondok niku nyaman. Orang di pondok sih bingung maneh. Gampangane ngoten. Gampangane contoh gampangane ngoten. Wong kok iman nang akhirat, kok dia percaya bahwa dia akan kembali ke akhirat dan itu adalah tempat nanti kita abadi di sisi Allah. Maka ketika dia sudah iman seperti itu, di hatinya akan menggetarkan dia bersemangat melakukan amalia sholihah sebagai bekal ketika nanti dia pulang menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Mila wonten mriki wong-wong sing menghindar dari itu, dicontohaken mriki Yahud yang kemarin tidak konsisten di dalam mensikapi ajaran Allah. Mereka juga termasuk orang-orang yang mencintai di dunia, kemudian ketakutan mereka ketika mereka diceritakan tentang akhirat. Bahkan orang-orang kafirin menolak dan tidak mempercayai tentang kehidupan ukhrawi. Niku didhawuhi wonten mriki. Ya apa gampangane ngomong, kon percaya kena, gak percaya kena. Sing jelas kamu akan mati dan kematian itu akan menemui kamu. Nggih napa mboten? Lah ketika seperti itu, fa innahu mulaqikum summa turadduna ila alimil ghaibi wasyahadah. Kalian akan kembali kepada zat yang maha agung yang mengetahui semuanya, baik yang tersembunyi maupun yang terang-terangan. Allah akan tahu apa ae sing biyen awake dhewe nglakoni itu baik atau tidak disembunyikan atau orang lain tahu. Tidak ada bedanya oleh Allah. Sing pundi niku sae yo akan membawa dampak manfaat pada orang itu, lek niku elek dia akan membawa dampak yang seperti yang dia lakukan. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yara. Lek apik yo manfaati nang awake, lek elek ya akan nanti dikembalikan keburukan itu pada pelaku itu sendiri. Niki sing dimaksud fayunabbiukum bima kuntum ta'malun fayujazikum bihi. Maka Allah akan menyampaikan tentang apapun yang kita lakukan itu diceritakan ulang. Cara sak mangkin disetel ulang. Ibaratnya umpamane CCTV ngoten diketahui. Apa wae sing dilakoni mang jam piro diputar ulang. Kehidupan kita ketika di dunia didelok temen diputar ulang di depan seluruh manusia. Kelihatan biyen awake dhewe nglakoni ngene-ngene dan sebagainya. Mila lek niku sampai terjadi pada kita, betapa kula kalipan harus cerdas mempersiapkan seperti sekarang ini. Ojo sampai napa sing kita lakoni membuat malu kita nanti di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Fayujazikum moko bakal males sapa Allah kum ing sira kabeh bima kuntum ta'malun, dan apapun yang telah kalian lakukan semuanya diberikan balasan yang setimpal oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lis-sholati min yaumil jum'ah idza nudiya lis-sholati min yaumil jum'ati fas'au ila dzikrillahi wa dzarul bai' dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Bisa lajenge mengenai timbalane Allah supados kula kali panjenengan cepet-cepet eling dumateng Allah nalikane ditimbali kabure ngadhep Allah, khususnya pada saat yaumul jum'ah untuk segera mendirikan sholat jum'ah.
Ya ayyuhalladzina wong akeh amanu kang padha iman kabeh sapa alladzina idza nudiya rikalane den undang lis sholati maring salat miyaumil jum'ati saking dina Jumat bimakna fi utawi min iku bimakna fi. Jadi iki min saking bimakna fi berarti ing dalem dina Jumat. Bimakna fi kelawan maknane fi yaumil jum'ati ing dalam dina Jum'ah fas'au moko agi-agiya sira kabeh famdu tegese moko budalono sira kabeh ila dzikrillah maring dzikir maring Allah ai sholati tegese salat. Lek awakmu wis krungu panggilan untuk melaksanakan salat Jumat, maka hendaknya segeralah ingat kepada Allah alias melakukan sholat Jumat. Ini jelas nih perintah ini tuh orang-orang laki-laki niku fardu ain. Wadaru lan padha ninggalno sira kabeh al bai'a ing adol tinuku. Ai atsrok ai utsruku tegese padha ninggalno sira kabeh akdau ing akad be zalikum utawi mengkono-mengkono ila dzikrillah iku khairun luwe bagus lakum kedue sira kabeh ing kuntum lamun ana sira kabeh iku tak malu tak lamuna padha ngerti sira kabeh andahu ing setune annahu ing setune annahu ing setune dzalikum niku ya annahu istune dzalikum ila akhir niku iku khairun luwe bagus faf'alu moko padha nglakonana sira kabeh ing lek pun wektale Jumat ya sudah kita persiapkan. Khususnya lek pun jenengan takliful Jumat. Takliful Jumat kata aja. Saat masuk hari Jumat, gampangane tengerane subuh lah. Niku sampean berstatus sebagai mustautin, orang yang berdomisili di tempat sampean. Orang yang ada di daerahnya itu. Maka niku sampeyan jenenge takliful Jumat. Sampean wajib melakukan sholat Jumat. Mbok sampean lunga nandiae tetep sampean kewajiban nglakoni sholat Jumat. Karena lungone sampean wis masuk di dina Jumat. Paham tum? Siji lek ngene, sampean lunga niku wau sadurunge masuk Jumat. Pamane jam 3 bengi sampean lunga. Niku mungkin berarti statusnya sampean di lelungan niku sampean statusnya musafir. Paham tum? Nah niku mboten takliful Jumat, utamane sampean gak Jumatan salaman salat zuhur niku angsal. Paham tum? Paham mboten? Tapi lek sing lungone mari subuh mang mboten angsal. Mai sampean lunga di ndiae kudu ngkon mandeg nglakoni salat Jumat karena sudah takliful Jumat. Pun niku kaya ngoten niku. Nah, lek wis berstatus sampean kali kula niku wong sing kewajiban nglakoni Jumat, lek diceluk kongkon Jumatan, gampangane wis wayahe Jumatan. Cara sakniki kan pun gampang pun ngerti oh iki jam piro iki. Misale oh dhuwur niku wau jam 11:30 umpamane. Berarti Jumatan dilakoni mulai 11:30. Ya kita sudah persiapan hari itu mungkin jam 11. Umpamane awake dhewe di pasar ya ndang muli. Paham tum? Lek di kantor ya ndang siap-siap nglakoni salat Jumat. Niku namanya fas'au ila dzikrillah. Ojo malah tenang-tenang wis cedek dilakoni salat Jumat, maka kita si asik dengan kita melakukan transaksi kita asik dengan pekerjaan kita, mungkin moro-moro awake dhewe lali keselimur ambek liyane, akhirnya mboten nglampahi salat Jumat. Niki dielingaken kali Al-Qur'an, fas'au
moko agi-agi sira maksud mriki famdu moko budalono sira ila dzikrillah termasuk maksud itu mriki ila sholatil jum'ah. Pun paham nggih? Wadarulan padha ninggalo sira kabeh albai'a ing akad dol tinuku. Nggih mboten mek bek tok ja. Artinya profesi apapun kita ketika sudah saatnya sholat Jumat, nggih monggo ndang-ndang kita nglakoni sholat Jumat dhisik. Lek niku kita lakoni itu adalah dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Kadang wong niku kan ngeten jak mek ndamel logika tok Jumatan tuh berapa menit, bisa juga setengah jam. Bayangkan kalau kita kerja itu setengah jam, lek niku wau kita lakukan transaksi 2 kali, keuntungannya berapa? Lek pabrik umpamane niku berapa, 1 menit aja bisa mencetak sekian napa? Lek rokok sekian batang, lek napa kain sekian meter kilo. Lek kabeh hitung-hitungane ngoten gak ono marine. Faham? Padahal dunia sing kamu lakukan, yang kamu miliki niku lek di teman-teman dipikiri sak temenan niku adalah hanya sebuah nilai kesementaraan. Tidak ada kesetaraan dengan nilai yang akan kita tuju ketika kita mengutamakan nilai-nilai sing bakal nyelametno kula kapali panjang wonten ngersane Allah. Di antarane napa? Ketaatan kita pada Allah. Les Gusti Allah matur, ya tinggalan niku rek. Sawamu tinggalan, donyamu tinggalan. Lek wis krungu panggilan Jumat kon kudu nglakoni Jumat, ya sudah. Itu bentuk taat kita pada Allah, gak usah mikir apa-apa. Mulane taat niku, taat aja. Paham nggih? Taat itu adalah nilainya tinggi. Kadang wong mendahulukan pinter tapi gak taat. Niku akhirnya memang analisa tok, tapi gak dilakoni. Tapi lek wong niku taat, niku kadang tidak dianalisa pun karena dia itu adalah mengagungkan yang memerintah, misalnya kepada Allah. Mau kerja nang jeragane, mengagungkan kepada yang memerintah, dia jalani. Ini nilai plusnya wong niku lek nggadahi sifat taat. Lah, kemudian akal logika itu membantu agar ketaatan itu adalah dengan dasar ilmu. Ngoten, tapi modal iman itu kudu luwih dhisik. Paham nggih? Lho, paham napa mboten? Yakin dhisik. Mulane alladzina amanu wa utul ilma. Sing diangkat derajate kalih wong sing iman terus duwe ilmu. Paham nggih? Paham napa mboten? Yakin dhisik, imane didhisikno. Bila saat dipanggil yaumul Jumat, karena dia yang memanggil tahu ini Allah, ya sudah, dia taati. Mila mangke iki terusaken lek wis mari kon Jumatan, wis nyebaro golek ana rezekine Gusti Allah. Niki perintah Allah kaya ngoten iki. Lek wis mari kula kali panjenengan dikengken golek fadilah utawa rezekine Gusti Allah. Artine terusno kon dagang kono apa monggo. Tapi dieling-eling lek wis wayahe Jumatan, omane di pondok sampean, ayo diperhatikan lek wis wayahe Jumatan mulai Kamis wis jenengan kali kula dilatih iki malam Jumat dijak dikiran, dijak mujahadah, nggih, dijak dikrungofilinan. Niki maksudnya memang ini pendekatan-pendekatan sing mendidik kula kali panjen cek ngerti dan paham indahnya kita membangun hubungan kepada Allah Subhanahu wa taala karena hari itu adalah hari mulia. Gampang ni riyoyone awake dhewe termasuk yaumil Jum'ah. Pas komisi wis banyak kita lakukan sholawat istighosa, besoknya kita lakukan sholat Jum'ah. Ngoten lho Kang. Fahimtum? فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ فَانتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ وَابْتَغُوا مِنْ فَضْلِ اللَّهِ وَاذْكُرُوا اللَّهَ كَثِيرًا لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ.
tuflihun. Fa idza qudiyat moko ari kalane wis den rampungake apa as-sholatu salat fantasiru moko padha nyebaro sira kabeh fil ardi ing dalem bumi. Amru ibaatin utawi dawuh fantasiru iku perintah krana menangake diperbolehkan. Wabtaulan padha nyupriya sira kabeh utlubu tegese padha nyupriya sira kabeh arrizqa ing rezeki min fadlillahi saking fadilane Allah. Wis mari Jumatan wis gak apa-apa golek ana fadilahe Gusti Allah. Terusno nyambut gawe, terusno private semua apa silakan. Nggih. Niki nggih kali damel pelajaran kula kali panjenengan sak temene nggih masih boten Jumat ya kita dipanggil dengan salat-salat kita. Ngoten lho. Aja sampai karena alasan profesi, pekerjaan, kesibukan akhirnya awake dhewe mboten nglakoni salat, lebih-lebih salat Jumat. Wadkuru lan padha ilinga sira kabeh Allah ing Gusti Allah. Dikron kelawan eling kasiron kang akeh la'allakum menawa sira kabeh iku tuflihuna padha bejo sira kabeh. Artinya lek wis mari Jumatan ku awakmu nyebar golek rezeki gak apa niku pun diangsalaken. Terus dielingaken kali Allah kula kali panjenengan urip niki sing kata-kata imut dumateng Allah subhanahu wa ini kunci la'allakum tuflihun. Uang iku akan bisa nyaman bahagia lek dalam hidup dia banyak ingat kepada Allah. Maksudnya ngene lho, lek wong iku atine duwe nyantol imane nang Allah, maka dia menjalani hidup itu penuh dengan kegembiraan dan semangat. Karena merasa dia bisa hidup saja itu sudah fadilahnya Allah, maka dia berterima kasih kepada Allah. Terus dia berpikir, masa hidup saya ini tidak akan saya buat apa-apa, masa hidup ini akan menjadi sia-sia. Umpamanya dia punya tanggung jawab sebagai kepala keluarga, dia bekerja, maka ketika dia bekerja ya tetap dasarnya ini wadkurullaha la'allakum tuflihun. Dia bekerja itu karena Allah. Dia ingat Allah yang memerintahkan dia supaya berusaha mencari fadilahnya Allah, mencari rezeki Allah, dan dia punya tanggung jawab ngingoni keluarga niku ya minangka kewajiban sing diperintahkan kali Gusti Allah. Kemudian apapun yang dia lakukan dia ingat kepada Allah, tidak akan dia dalam melakukan aktivitasnya apapun namanya menghalalkan nopo sing dilarang kali Gusti Allah. Lek kerja ya kerja sing halal. Kemudian di dalam semua kegiatan kesibukannya pun dia tidak pernah melakukan sesuatu yang membuat dia tidak nyaman bersama Allah Subhanahu wa ta'ala. Niki luar biasa wong sing kathah eling nang Gusti Allah. Mulai demikian kata-kata fadkurullaha katsira. Fadkurullaha katsira. Ala bidzikrillah tatmainnul qulub. Dalam firman yang lain, kula kali panjenengan dengan banyak ingat kepada Allah niku hati kita menjadi nyaman. Enggak ono istilah cara wingi keweden, ketakutan ndak. Karena kita tahu iman kita akan terus menggelorakan betapa Allah itu sing maha segala-galanya. Tidak mungkin kalau kita itu mendekat ke maha segala-galanya kemudian kita dibiarkan terlena, kemudian kita dibiarkan terseok-seok. Karena Allah pasti dengan Rahman dan Rahimnya akan menyayangi orang-orang yang mengikuti jalannya. Intan surullah yang suruh. Sebab wong sing nulungi agama Allah ditolong kali Allah. Ya nane pun dijawabkan. Waladan surannallaha mayan suruh innallaha laqawiyyun aziz. Allah niku kuat, Allah niku mulya. Bakal nulungi wong sing nulungi agamane Allah.
Nggih, alladzina immakkannahum niki termasuk cirine yaiku wong sing ketika dia oleh Allah ditandur ndek diae aqamus shalah wa atuz zakah wa amaru bil ma'rufi wa nahu 'anil munkar. Niki wong sing duwe ciri-ciri lek dhek ndek diae dhek sujud nang Allah, dhek melakukan perintah Allah, maka orang-orang itu tidak akan dibiarkan tapi akan ditolongi oleh Allah Subhanahu wa taala. Wingi nek Minhajul Abidin malah dijanjikan yaj'allahu min amrihi yusra. Wong sing duwe wedi nang Allah, atine eling nang Allah, uripe niate bener krana Allah, bertakwallah niku yaj'allahu min amrihi yusra. Urusane digampangaken kabeh kali Allah, wa yarzuqhum min haitsu la yahtasib, bahkan diberi rezeki oleh Allah yang orang itu tidak mengira rezeki itu dari mana. Terus ono ae dhek usaha apa-apa ono ae rezekine krana diurusi, diopeni, digateni, disayang kali Allah Subhanahu wa taala. Saya pertanyaan ngene ya. Kula kali sampean niku wis nglakoni ngono apa ora? Niku sing saged jawab awake dhewe. Gak usah nilai wong, gak usah lirik-lirik tanggane, kancane. Awake dhewe. Aku di pondok iki wis akeh ilinge nang Allah ta. Aku di pondok iki nglakoni aktivitas kegiatan-kegiatan iki wis tak lakoni krana Allah ta. Niku sing saged jawab kita sendiri. Apa sementara ini aku berbuat sesuatu itu hanya menuruti kemauanku, hanya menuruti nafsuku, hanya ingin orang supaya tahu inilah aku, napa niku, napa yang kita lakukan itu memang dengan niat tulus karena bentuk ketaatan kita pada Allah. Niku sing semerap awake dhewe. Yang jelas le amal perbuatan napa mawon sing menjadi kesibukan kita untuk Allah, maka Allah akan selalu memperhatikan kita dan Allah akan membalasnya dengan lebih baik yang telah apa yang kita lakukan. Fahimtum? Tafuzuna tegese padha bejo kabeh sira kabeh. Lah iki ana critane Cak, ngeten. Nalikane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku khutbah, datanglah rombongan pedagang. Wis kunane kuno biyen lek ana rombongan dagang iku nggawa kebutuhane wong kampung niku, cara samangkin ya sales napa-napa teko. Supaya wong kampung iku tertarik teko, wah gawe tabuhan. Fahim? Kan samangkin usum ngoten ya. Montor teko ono suarane apa, suarane moro kabeh. Tunggal ya ada tahu, ada pocet, ngene ya. Nah. Wong moro kabeh karena tertarik. Nah. Ono tabuhan-tabuhan ngoten niku. Kanjeng Nabi nalikane khutbah, wong-wong sing di masjid iku padha metu ndelok rombongan sing teko niku. Wong dodolan sing teko niku lho. Bu tepak nggawa komedi pedes apa nggawa apa ya. Kan akhirnya rame wong padha ndelok. Paham napa mboten? Cara sak mangkin ngoten lah gampangane. Menarik supaya orang itu mau datang, mau beli. Sampai nalikane Kanjeng Nabi khutbah niku sing gak ngadeg utawa sing gak metu kari wong 12. Nah, makin temen disampaikan. Maka turunlah nanti ayat ini yang kita lanjutkan, akan kita baca ini. Wa idza ra'au tujaratan aw lawanin faddu ilaiha wa tarakuka qaima wa tarakuka nggih wa tarakuka fa innama kul ma indallahi khairum minallahi wa minat tijara wallahu khairur raziqin. Karena ana sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku yaktubu khutbah sapa Kanjeng Nabi yaumal jum'ati ing dalem dina Jumat. Faqad damat moko teka sapa airun pantan untan-untan. Cara samangkin rombongan unta. Biyen ya cara saiki ya kendaraan napa
kendaraan promosi ya nggo barang. Waduriba lan den pukul likudumia krana tumekane air apa atablu kendang. Kehadiran mereka itu terus ditandani dipukul kendang-kendang. Terus saiki nyetel musik. Wis bayangno mawon sama pas Jumatan ono motor liwat gitu. Siaran nopo temriku nyetel musik buanter. Niku lek gak eman takwae, gak eman imane iso melayu kabeh delok artis sing nyanyi niku wau. Paham tuh? Nggih napa nggih? Pun alal adati ngatasi adati kebiasaan nalika niku lek ana napa rombongan untan-untan sing nggawa kebutuhane wong Arab niki ati dagang niku padha ditutuk cara mungkin dikei tanda kendang-kendang ditutuk bahwa ada kelompok ini datang. Fa kharaja moko metu la maring air sapa annasu menungso fil masjid ing dalam masjid khaira isnai asyara sakliyane wong 12 apane rajulan wong lanari fanazala moko tumurun apa ayat wa idza ra'au tijaratan aulah faddu ilayya wa tarakuka fa innama kul ma indallah. Wes sampean niku wa tarakuka ko iman ya. Di kitab sana wataroku kako imah ngene ya. Itu sih bener niki cetakane ana sing kurang niku. Wataroku kanoko imah. Mak eling kula yes biasa maca niku wataroku kako imah. Terus baru fa inna makul ngono. Ya apa? Oh ngoten iki. Niki anu salah apa cetak ya. Berarti ku qaimah, mriki ditulis fa innama. Nggih kula benaken. Nyilih pulpen ini. Wa taraku ka qaiman kul ma indallahi khairum minallah wa minat tijarah. Ngoten nggih? Jadi wataroku kako ima terus kul ma indallah, nggih. Ini kadang-kadang kita pelarang malah salah cetak. Ya, kula malah fa innama ngoten niki salah cetak. Wa idza ra'aulan arikalane padha ningali sapa kaum tijaratan ing dagangan aulahwan utawa ing dolanan infaddu moko bubaran sapa kaum ilaya maring tijarah ai tijarah tegese tijarah li anna krosa temene tijarah itku matlubahum barang kang den suprene kaum dunalawi dudu dolanan. Watarakuka lan padha ninggal sapa kaum ka ing sira Muhammad fil khutbati ing dalem nalikane khutbah ko iman hali ngadeg. Dadi Kanjeng Nabi khutbah niku ditinggal. Nah iki zamane Kanjeng Nabi ya. Ade masyaallah nggih. Zaman sama iki kadang-kadang ngoten. Enak-enak ngaji kok barengan karo acara sing luwih menarik kanggone wong umum. Ngajine iso sepi, sing rame malih acara liyane. Pun mulai sampean kudu syukur urip di pondok dalam arti sampean supaya fokus, terjadwal, terlatih tertib, gen lek pun sampai wangsul niku pun biasa menghadapi apapun, sudah punya kekuatan yang terbentuk
karena proses riyadhah melatih diri saat wonten pondok. Kul ngucapo sira Muhammad ma utawi apa indallahi munggone Allah minas sawabi saking ganjaran iku khairun luwe bagus lilladina keduwene wong akeh amanu kang padha iman kabeh sapa ladina minallawi saking lelahan wa minat tijarati lan saking dagangan. Katakan pada mereka kanjeng Nabi dikeken dawuh nang wong-wong kon niku piye cara ngene piye lho kon niku apa ganjaran sing teko Gusti Allah iku kalah menarik ambek awakmu ngurusi barang gak penting ambek ngurusi dagangan iku. Gampangane ada saatnya lah kamu itu ngurusi dagangan, ada saatnya awakmu istirahat, ada saatnya. Tapi ketika kamu diajak untuk melakukan sholat Jumat, itu harus kamu prioritaskan bahwa itu bukan hal yang biasa-biasa, tapi itu hal yang luar biasa karena Allah yang memanggil kamu untuk melakukan sholat Jumat. Ini termasuk kanggo kula kali panjenengan. Kita harus menjaga. Kadang yo mek teko tok, yo sapi ya api, sapa sing ngarani api. Tapi ketika khutbah dibaca ditinggal, ora ditinggal ngejar dolanan, ora ditinggal ngejar dagangan, ditinggal ngejar mimpi alias turu. Ini kan meninggalkan hal yang penting. Hei, fahimtum? Jumatan itu sholatnya nggih penting, terus di situ ada khutbatul Jum'ah. Iki rukun. Lek mek sholat tok ganti khutbah yo gak oleh, khutbah tok ganti sholat yo gak iso. Maka didahului 2 khutbah terus sholat 2 rakaat. Fahimtum? Ana ulama sing ngarani khutbah 2 itu gantine lek zuhur niku salate kan 4 rakaat. Nggih napa mboten? Sing loro diganti kali khutbah loro, mulane salate mek loro. Artinya cak seandainya sampean salat zuhur terus sing loro sampean buaksan apa mboten? Sampean salat zuhur mek 3 rakaat, oleh napa mboten? Nah, berarti juga kalau melihat penafsiran penjelasan seperti ini, sampean sholat Jumat itu ya juga tidak kalah pentingnya ikut mendengarkan sholat, mendengarkan khutbah Jumat. Sampai Bilal ngomong, ayo podo dirungokaken kabeh. Lek sampean ngomong, ambek kancamu menengo, rungokno, kan ngoten lek Bilal munggah ansitu wasma'u wa ati'u rahimakumullah. Ansitu nengklengno, ansitu fokuslah kamu mendengarkan khutbah. Ansitu wasma'u rungokno tenanan, wa atiu taatono isine khutbah itu. Rahimakumullah, maka kalian akan dirahmati oleh Allah. Bila ngomong ngono, khutbah dimulai, jamaah ya mulai napa? Mulai ngadu. Mulane yo kadang iki sing salah iki jamaah apa imame. Kadang yo sing salah kadang-kadang sing khutbah suwe temen gak mari-mari gitu. Sing rungokno sampai ngantuk. Dadi yo sampai dielingake kali Rasul nggih lek Jumat napa lek khutbah ojo suwe supaya napa sing rungokno iso khusyuk dan gampang mencerna dan mengamalkan daripada isi khutbah. Pun wallahu ta'ala Gusti Allah iku khairur razikina, luwe bagus-baguse zat kang paring rezeki. Yuqalu den ucapake sapa kullu insanin utawi saben menungso iku yarzuku awe rezeki sapa insan ailatahu ing keluargane insan. Ai min rizkillah tegese saking rezekine Allah taala kang maulur sapa Allah. Setiap manusia memberi rezeki, menafkahi keluarganya, artinya dia itu melakukan semuanya itu dengan rezeki yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala.
Mugi-mugi manfaat. Al-Fatihah.